Dan rekaman CCTV WE warga wingi awan nyetokno dalan sing nyambungno Surabaya ambek Mojokerto iku padet kendaraan. Pas lampu stopan murup abang nang protelon kelurahan Kecamatan Taman Sidoarjo ujuk-ujuk ono prauto plat nomor DA8411TA langsung nubruk motor loro mbarek front fit telu WE warga. Kanit Gakum Polresta Sidoarjo Ibtu Oni njlentrekno kedadian iku kawitane pas prauto sing disupiri Lukman Hakim gak ngerem blas terus nubruk montor loro mbarek telu bronfit mari ngono prauto iku mandek nang median embong. Dibedek prauto iku rime ngeslong la untunge gak ono korban nyowo nang kedadian tabrakan iku. Jare seksi moto tabrakan iku gak sampai diterusno nang proses hukum. Cuma dimarekno ambek coro seduluran antarane korban barek supir prauto apes iku. Usro Indra, JTV.